getter vibration kuwi beda meneh. Ora udu wong kene kudu wong antariksa. Ora getter. Omahmu ngendi? Rumah. Omahku padha kae ya. Oh, ora sedulur. Kancaku kuwi ne. Wah, wis padha pedhot. Kae mbok. Iya. Kae mbokmu. Kae sak planet karo aku ne. Biyen. Iya. Nek kae mbokmu berarti kowe anakku. Lah aku anak. Kae bojoku. Bojomu. Kok aku ora rumangsa padha kowe. Nggih. Iya. Padha kentire. Ketake rumah kowe padane karo Jonet kok ketok. Padha karo iki ora beda. Untune ape aku ya. Ora. Rak, iki gingsul padake. Gingsul kok kabeh. Gingsul siji. Yo. Sinten Mbak Cange? Mbak Orisa, ya Mbak iki akeh sing nyuwun pepeling. Yo. Monggo Mbak Risa. Monggo Mbak Orisa. Sik subscribe wis akeh. Jumeneng. Nggih. Wah. Oh, urut saking mriki mengke Mbak Cange. Ngaten yo mengke sik mburi dhewe nika sing terakhir. Kowe terakhir yuk. Engko bongkar-bongkar panggung. Nembang kok bukan panggung. Lah nek wektune entek. Ora ngono. Ya ora kabeh pokoke dipilih. Nggih. Pun kabare Dik. Sing dalu Dik. Enak Dik sak anakku e. Lah iya, ora watuk banget nek kono ya. Sak anakku biyen anakku ya semene iki pinter pisan. Wo. Pinter napa? Weh SMK nemokke alat tembus tembok. Wah elok tenan. Anak sampean? Nggih, SMA kelas 2 STM niku lho. Tembok iso ndelok kono. Wah ampuh tenan. Oh, juara kok. Jenenge alate apa kuwi? Jendela. Bentuk petukangan. Jendela iki kan biyen pancen dienggo ventilasi ora kok. Oh, dudu to. alat. Dudu sing anakku pekok. Iya. Badhe Ana nenten sing nyuwan ngene. Nyuwun pepeling. Ya diaturake. Nah iki pas iki isih salah suasanane sawalan wingi poso pepeling isih pas. Monggo. Dibawani Mbak Orisa. Yo. Nano ngaten nika nggih nadane. Nah, ditindeng Mak Dik, Mas Santoso. Bisa apa kowe, Ben? Oh, ora, ngakon Mas Santoso tok. Jenengan saged to, jenengan riyen. Sapa kondo? Kowe ra yo SMKI ta, Ben? SMK ditokke. Oh. Mergo ming delikan lho aku. Oh, soalé Delikan karo delikan kok ditokke. Kowe sing sekolah ki nek nganti nyolong apa ngopo kuwi ditokke. Makane aku ora trimo. Delikan kok nganti ditokke saka sekolah. Delikan aku. Apa? Delikane nggone roke gurune ku lho, delik. Lah delik nang ngisore roke gurune. Nang busin nang ngisore busin. Busin sepuh ae. Wis sepuh. Monggo, Mbak Aris. Rukun Islam Neno. kang lima puniki Syaratmu ming aja batin lho, Sa. nggih Pak. Kowe soalé meteng enom to, wetenge cekeli aja nyawang Jonet, enco ndak anakmu untune dawa-dawa. Luwih dawa Mbak Tange. Amit ra apa-apa, arep ki elek ning bojone telu. Wah, Jonet niku. Arep rupane elek nyun sewu Mas Jonet. Bojone telu. Elok. Ning nggih telu niku elek-elek kabeh. Mboten resik kawap. Wong rupane elek. Wis pokoke sak entuke, Pak. Ya. Aja batin aku pokoke. Neno. Mereng para sama aja padha ditinggalake Neno. Rukun Islam niku Nano. Nah, kene ya iso. sahadat
saora-orane ngenge dhisik engko cakepane keri. Lah neno. Enggak catetan kok niki kok. Mbok jenengan genti. Cukup, Bet. Pak. Tambah 75. Oh itu banget ta kowe. Lah aku cung bululu ya diitung wingi semen sasak ya mundak 2000 saiki. Sahadat. Alah. Sahadate kang angka 1 Wah ya apik. Ya marahi tikus do lunga ya iki. Dene tikus. Ora sah nesu. Oh. Ini aku. Kang angka 2 salat. Dene kang telu. Cek, saiki genti Mas Junet. Ramadan nindake poso. Ayo. Ramadan nindake poso. Ah, ngono kuwi lho sekali-sekali. Bintang tamu iso ngono kuwi. Alah dene cangkeme kok piano. Oh. Weh lah wong Sik tak piyayi-piyayi rek niki. Nyun sewu Bapak. Nyun sewu Mbak Cange. Nggih, mriku. Bapak Ibu, Mas Junet nika nyun sewu anggenipun merongos nika untunipun palsu. Palsu iki. Nggih supaya ketok merongos ngaten lho. Oh, sing asli? Luwih dawa. Kaya kampake lho. Wong 17-an juara 1 kok. Mergane Awake rung tekan untune nyangkut pitar. lomba lari. Nggih. Yo. Apa tiakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampun Ben bojomu dikusir sik, Ben. Agi nyambut gawe kana ning mburi madang-madang kana. Bojo kula nyusul bululu. Kentir pun matang dina niki. Wis ben ra apa-apa wong ya. Dienggo hiburan kok ya. Ya, mangga. Ayo Mas. Arka kon ngendang kuwi. Ya, mengko ndak di piyai sepuh anu sing sepuh wis ngirimi layang aku nderek belajar. Iya. Ayo ya kudu ana generasi penerus. Nggih, kabeh iki wong kabeh sesuk nek sing sepuh-sepuh kudu sing ana generasi penerus. Paling mboten nek Mas Heru blangken tak kanggo niku ana sing ganteni. Ngarang. Soale Mas Heru pun laris sakniki melu ekstra pagong, so melu Nggih. Jatilah Kejaba saka kuwi ya wong sing jeneng tibaning pesthi judul lara mati iki ora ngerti. Lho pripun to? Dadi kudu regenerasi dikit. Meden-medeni. Tikus e wedi apa meneh wong. Ya, mangga. Ya, alon-alon. Ya le, ajar. siapa? Ya. Durung Yo. siap. Ya alon-alon karang bocah. Nggih. Mene ya seneng aku nek ana cah ngono kuwi. Nggih, leres nggih. Ya nyambung budaya iki nyambung seni. Heeh. Yo mangga. Ayo di Arka.
bintang tamune tambah ben Iya. ngarep loro. Kene- Mbak Surip karo sing ngagem jaket kulit kuwi sapa kae? Kae ora jaket kulit kae dilabur awake. Elok tenan Wah, ya. iya. Jan. Penggembira ya Mas Junet. Ora ngoten nggih nggih nggih. Riki niki ora ming musim adem ning musim wong edan. Kula kandhani to. Rumangsa kula kok pendak-pendak sowan mriki kok mesti ana lho. Sing taun wingi sampean mboten ngerti. Pripun? Ana wong nyumbang lagu. Nggih. Munggah wonge resik nika kula ya tak tampani to. Nggih Pak, monggo Pak. Nggih. Kula tak nembang piyambak, malah nembange Taman Mini. Aku waduh edan wong iki aku. Nggih ketoke ngoten. Niku ketoke kurang sajen. Mboten kurang Gen sah. wit empring niki enten sik nunggu. Oh. Sing endi? Niki dapuran empring niki. Oh, Engko sik. Bapak nyambut gawe. Padahal Ben, aku mau karo Pak Kapolsek Moyudan. Pak Kapolsek. Iki mau wis dipesen. Mas Nggih. Wisber mangke nek mangke minggah panggung niki wonten pesenan. Niki wonten wong edan loro niki Nggih. ucul Nggih, pun. dereng wangsul. Nggih, Mbak Cangik. Enten Oh, wong edan sene. loro. Zozo, aku tanggung jawab wis beres engko. Gegek meteng net. Wo kokean es teh kowe le ngono kuwi. Gegek ngombe nggone bululuk kleru karbit apa ya mau. Atau kok besi ana karbite bareng. Nggih. Sing loro wau pripun? Wau ora dipesen kali Pak Kapolsek Moyudan mangke Wonten nek wong minggah edan loro wong ucul. edan loro ki ucul rung bali. Pok ciri-cirine lanang loro. Enggak anggar siji anggar ditakoni ki le jawab mung durung. Jenengmu sapa? Durung. Omahe ngendi? Durung. Sing siji ki anggar takoni le jawab mung wis. Jenengmu sapa? Wis, omahmu ndi? Wis ngono kuwi. Nggih, pokoke ciri-cirine lanang kabeh. Sing Lanang siji kabeh. mung durung karo wis. Mulane Oh. ngerti pengumumane kuwi durung kowe. Heh? Ngerti pengumumane kuwi durung. Durung. Nah, kecekel siji berarti. Pun aman. Pak Kapolsek sampun setunggal kecepeng. Sik kowe iki ngomong apa? Ana wong edan loro. Loro lanang kabeh. Sijine nek takoni Ditakoni le jawab durung. jenengmu ngendi? Sapa? Durung. Omahmu Omahmu durung. Wis madang? Durung. Sijine Angger takoni le jawab wis. jenengmu sapa? Wis, Wis omahmu madang ndi? Wis, anakmu ndi? Wis. Wis. Krungu kabare urung. Durung. Ah, berarti siji. Itu apa? Aman. Seneng ya duwe kanca ya. Nggih. Nah, durung kecekel siji wis. Nek Kecekel kowe wis siji. wis ngerti. Aku wis. Ah, wong loro edan kabeh iki. Waduh wae lah. Ning rezeki ngoten niku le kandha nek anu enten Nek biasane anggere ana sing kok ngono ki tambah rezeki. tambah rezeki. Amin. Nggih. Ya. Ning Ya. sok nular ten wiyaga. Kok apa, Ben? Ah, nggih. Oh, ana sing wis Makane- ketok ciri-cirine urung. Wiyaga. Ah, sik koncone do ndelok ming madang tok terus anu. Jalan. Ya biasane mulai kecelek ketularan ya. Jalan iku. Nah niku pancen ora edan niku. Niku pripun? Ya pancen nambani asam urat. Ya pancen, Ayo gentenan. Ya. Pamundutan saka streaming akeh banget Pak iki sing padha. Ya. Kula nggih streaming ini. Kowe ya langsung tak Apa subscribe? Dalang Seno. Iya, streaming ki nek do komen sok do ngawur. Oh, nggih. Nah, kadang kala ana sing tok komen iki sok ora dadi-dadi. Wong Bu Bupati lagi ngendika ya ana sing wis komen nang kon streaming. Oh. Bu Bupati le ngendika kok dangu nggih. Ya lek aku balesi ya mbok sampean nanggepe wangane cerewet aku ya. Iya. Ngono ya. Mengkari nontone kok. Ngomong kari nonton komentar. Komen paitan kuota. Iya. Ya aja ngono ya Oh, kuwi. iki sok-sok nunut ning gone wifi-ne sapa ngono ya. Ah niku le internet nang ngarep Indomaret kok lho. Monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, monggo katuran tindak medun. Ayo Mbak Elisa. Kasih tepuk tangan dong buat Mbak Elisa. Fan-nya akeh banget ini. Fane Mbak Elisa iki ning ndi ana ya. Monggo Mbak Elisa, iya. Biyen mbokne nyidam genter. Oh, ayo dawa banget ki apa? Apa genter apa? Genter itu tukang iki. Lah mangkat saiki genter. Getter vibration kuwi beda meneh. Ora udu wong Ya kene. kudu wong antariksa. Ora. Genter. Omahmu ngendi? Rumah. Omahku padha kae ya. Oh, ora sedulur. Kancaku kuwi ne. Wah, wis padha pedhot. Kae mbok. Iya. Kae mbokmu. Kae sak planet karo aku ne. Yen. Iya. Nek kae mbokmu berarti kowe anakku. Lah aku Lah anak. kae bojoku. Bojomu. Kok aku ora rumangsa padha kowe.
Iya. Padha kentire. Ketoke rumah kowe padane karo Jonet kok ketok. Padha karo bae gitu ora beda. Untune ape aku ya. Ora. Rak, iki gingsul padake. Gingsul kok kabeh. Gingsul siji. Ora apa-apa. Gingsul berjemaah. Oh, gingsul disopet jembak. Kowe iki luwih apik berjamaah ngono. Kowe iki nek janggut Muradawa ya mrongos. Masa? Iya ming ketutupan janggut ngene jane kowe mrongos. Ora ya. Kowe utumu loro kaya kelinci kok. Oh iya ya untuk kelinci iki larang lho iki nek dandak kene. Oh dandake. Iya. Sesuk ganti. Iki asli nek iki ne. Oh, iki ya asli. Ya kono brakot-brakot. Kuwi luwih larang. Yes. Asline pundi ta, Mas? Mang takoni dhewe kula nek omong. Takoni dhewe. Hah? Heeh, saka alam kedua. Oh. Dong ra. Wes nek ngombe campur geliga ngono. Ngombe campur geliga. Ben anget le kono. Takonono dhewe Mas. Oh. Aslinya dari mana, Mbak? Seke lambelu. Ya. Lambemu. Ya lambemu. Lambelu. Lambelu. Lambelu ki bahasa anus kelurahan cangkemmu. Kelurahan Cangkemmu, daerah kuwi ya. Oh, daerah. Lambelu ya. Daerah Sulawesi Tengah. Ora sebab wis kok daerah ndi? Desane jenenge Lambelu. Lambelu. kotane Lambelu. Lambelu daerah Kabupaten Morowali. Oh, kecamatannya? Morowali kuwi dari Morowali. dusun. Oh, Makane dolane le adoh sithik to. Dolan mung mentok ning kene lho. Dolan sing adoh, dolan mentokan mau udan. Mau udan? Kuwi lho mau udan. Oh berarti tidak hujan, tidak mau hujan. Mau oh, hujan. aslinya bukan sini toh. Oh, masih keturunan. Iya. Oh, nek kok seneng Jawa ya. Where do you come from? Hah? Where do you come from? Kowe iso basa Inggris. Inggris, bahasa Inggris bareng. Iki S3 lho. Kowe S piro? Aku ki pidato nek Pak Bupati mau nak basa Jawa. Basa Jawa. Basa Inggris pidato. Coba Welok pidato. dene. Jajak oke. Ladies and gentlemen. Ladies Wedok lho wedok. Cangkem. Dudu ladies. Ladies ki. Wedok lho putri. Ladies. Ayo putri sing ra tau adus kaya wae dene ladies. Ladies. Kuwi le pidato ki meng ngumumke kowe para tukang-tukang do gawe sapi teng dadi ladies. Oh, ladies and gentlemen. Aku ning kene. If I say assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, you have to answer waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kita emang sukono suwe-suwe. Patine dagelan iki Musuh wetan ngono kuwi. iya, wis apa-apa, penting lunas. Wes kok, Bet? Urung. Sesuk tak nggo nyaur materi. Terus neng. Terus, If your friend is dead, If your friend. you may say inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes campur Arab barang. And karo if Arab. Mr. Wisben is dead, you may say alhamdulillahirabbil. koncone mati alhamdulillah ning kene gawat lho. Yen gareng melu ya saiki ra melu lho. Medeni kowe. Mbak Elisa. Nggih, Mbak Elisa. Pamundutan apa? Wonten kathah menika Weh, pamundutan. Nggih. Wonten gubuk asmara. Wah, gubuk asmara. Asmara. Ora sanes-sanesipun menika akeh banget nek tak waca. Tak dituruti kon tuku kasete wae. Sampeyan arep nembang apa? Nderek napa? Gubuk asmara? Hah? Napa Apa sisideman? Eh? Kowe Apa? njaluk lagu. Hah? Sesideman mon nggih, Pak. Ya sesi demak. Modiar. Darurake. Kek bojomu diurusi sike, Mas. Mas Gatot ana kabel mlicet ora, Mas? Kanggo apa? Kanggo nyetrum kae. Suarane San. Patine pelawak nek ngono kuwi. Ndi? Kowe karo udan. Iya. Kowe gelem ora sawat sepatu lho. Tak kuwe ngawur. Aja. Tak andek. Mas, Kuwe. Ya. Ya monggo, Mbak. Sik ya sabar ya, Nak ya. I love you so. Wiwitane anderek sang peki soto engko sotone sesuk-esuk iya
Mas Heru. Didusi lumayan lho Mas didusi. Paitan sampur sik Sampur 250. Kowe tunggu nang kono wae ya. Sindok gaweane ngedusi wong edan ya iki. Karo Mas Hari Darmo. Ayo. Pria bagus kang ngolah budaya Neno. sowan menyang kutha gedhe Ya ora member Mas wis ben. Nek ana piyai kaya ngono kae. Saiki Mas Yazid ki le nambake piyai ngono kae piro wae. Lah nggih wong beliau ki seperti yang dikatakan saya tidak manipulatif ning edukasi dan pelayanan kepada masyarakat. Oh akeh warga sing nuwun sewu. Owah pikire karo Mas Yazid digula wentah, dilebokke ning pakem terus saiki metu waras. Sajake kae sing durung banget kae. Pun paras. Sekolah Pali ya. Kok pun stadium papat. Paling ge ming dicor semen niku. Dicor semen piye menungso dicor semen. Anjuk jejeg ngeten niku. Dadek reca. Bendera waska ngungrom selendang kuning iki ngapa? Ya. Kang saking bukir swara kurang pramono ning wasis anggung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan Sulistya rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra yo tak tertude liwat ginjanging alismu kuwasa nglandang rasane atiku natyamu selingsir yoswaku aku isih mampu
Mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung keduwung anjritpo jiwa ragaku makmurung kehormatan mamprong rukun ngarep tinjo Ya. urip ana kutha gedhe kowe tukake kowe apa-apa wae nadyan sesi depan Mas. Mas Blakuta, blakuta, buta, buta. Yeah. Esuk 6 kilo Pak Mbak Cange. Oh, pendak esuk. Mah nek kowe pengen kuru rasa olahraga mlayu wae. Sedina 6 kilo. oh tenang. bojomu ya dadi Mlayu 6 kilo. 6 kilo. Heeh. Kowe saiki rung bali. Ah, sprene wis pirang sasi? Wis 6 sasi ya pirang adoh banget pirang kilo ya kira Surabaya lah. Kuwi bojomu ora diet ning minggat. Diet kita gesek sedina 6 kilo njur balik meneh. Waduh lek ngandani kleru. Lah iki sedina mlaku 6 kilo wetan tekan Surabaya. Ya wis lah ben lunga. Iki ana gantine lumayan. Ya. Dalu. Pam. Dalu Dik Tatin. Ayo guys sugeng dalu karo. Mbak iki karo iki sik elek iki. Sing dalu Mas Jone. Yang tekek. Kiwane adem dadi Neng mburi kono Mas Santoso, nggo ning Sarwit. Oh iya. lamreng lho, Pak. Heeh. Pak Jit, Pak Jit. Nggih Pak Jit sinten? Pak Jit. Oh Pak Jit, Saking matur nuwun Pak Pak Jit. Jit. Nggih, rencange Pak Suraya iki nganjuran. Nganjuran. Heeh. Niku. Heeh. Oh, Andang iya. pindahane dina iki mawon suarane. Wis pindah. Oh sesa santet tenan kok kayak malah. Wah, rasa disantet wis edan ya. Basa parah. Yo. Monggo Mbak Tatin. Monggo Mbak Tatin Nggih. tengu.
Sing arep nututi medun, ayo Mbak Pastine arep medun sik lho sisan. Mbangane ngampet-ngampet mengko. Kuwi ra iso nguyuh wis dijahit. Ya ora arep dijahit kan nutut koblet kok ya. Pastine wis anti. Ya. Memanise meraati Sriuning Udu. sanes nggih. Senes kok. Sanes. Pacaane mong pra saja kok lu nggo? Nggih ngadeg. Nggih. Adem e. Adem. Adem ya sak mlinjo mi kan. Apa nih? Apa sing Apa? sak mlinjo? Net apa net? Sing sak mlinjo net. Asin Apa asine kesake mlinjo apa? Nggawa saka ngomah. Endi? Ayong tuh neng bupes kok. Isin lho Pak Yayut lho. Saya tak kandani. Oke. Tak blutut wae. Kandas luas wira kane Oh, no tekeke. ana Sugih. Melarat. Sugih. Melarat. Oh, melarat. Oh, balik mau kudune saka melarat sik kudune pancen. Melarat. piye? Melarat kowe iki sekedhak. Iki tekek apa kirik? Monggo Mbak Dati. Rina wengi mong tapan montang manting tanjena Ngene. kang masih rodoh wong bagus Neno. gampang temen hamba beda Ya, langgam prengu tibake dangdut. Sajake katon lengu wonten apa niku bilih sampun dangu. Ya. Ya iyo. sajake katon lengu wonten niku bilih sampun dangu nikakak ngaten sakniki njur benten apa pancen
ngenteni selip anone monggo kok blasuk-blasuk Tin. Suara metu e. Hah? Suara metu. Wah, ya Net suara kurang ego kok kowe. Suara metu lho, Net. Ora ego sing kepiye. Tapi ben iso metu piye? Mah ora ngono kuwi omonganmu kuwi senengane sok. Lah jenengan jare kurang ego. Maksude kuwi mau kok dadi ora apal. Suwe mboten metu tambane ku. Sing ora metu apane? Lagune ini lho. Tatin, suwe ra metu. Oh, lagune. Lagune udu tatin we. Oh, lagune. Ora mergo terganggu mau ki lho. Kami tenggengen Mbak Surip le joget kuwi lho. Bahasane meneh kita. Arep iki mon.
Mbah Surip nganggo rafia. Sing liyane kademen dheke jan wudo malah ra apa-apa kae lho. Ane kan Kang Mas seneni bojone kae. Ditu bojone. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih. Ngapunten nggih. Minangkani pamundutan. Lagune apik. Langgam rengu e. Nggih, niki pokoke nek dienggo pembacaan buku apik iki. Kok pembacaan buku apik? Misale ngene abas ya, ana sawijining pawongan. Kowe ngadeg, ana sawijining pawongan mlaku-mlaku ning kebon. Nyawang dhuwur. Terus nyawang isor. Kok ana bunder ireng-ireng dodok terus dijupuk. Iki roti apa tai? Iki roti apa tai? Terus dimplok. Pembacaan buku ngono kae. Saiki wis ora ana iki. Mboten enten ning. Padahal apik lho niku. Oke. Nggih. Apik tenan iki pembacaan buku. Iso dirasake nek jam 1 niku dirungokke iso lereran niku lho rasa. Suarane arum, iringane Aku sing klenengan. pidato sing anu. Kaya Bu Muslimatun wae. Oh, Wis sik omong. Wis sik omong. aku omong piye? Aku ya pidato aku sing kowe ning isor wae. Apa ya? Bapak-bapak Oh. ibu pidato. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, iki nganu debling. Dabring. Pada malam hari ini adalah tasakuran sekaligus awalan bagi warga Moyudan. Wah, wah, wah. Seneng dolanan cangkeme kancane. Hari kita wajib senantiasa mengatakan bahwa perjuangan itu sangat sulit. Mas Viven, nek sampean sing gaya ora wangun, sampean lenggah. Sing gayahe golek sing raine rada ora menungso ngono lho. Coba sampean sing ngadeg aku sing ngomong. Nah, aku sing ngomong mesti apik. Asa. Kok sikik pertama ki alon sikik wong. Sing kompak Ayo. ngene iku kudu terus omong. Wong pidato iku ora perlu berapi-api. Oh, iya. Suara gandeme wis iso nyirep penonton. Dabring jenengan. Assalamualaikum. Assalamualaikum kok ngene. Pekok. Wis brongos pekok. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing dalemipun Muhammad Zazid. Rupamu kaya saka samping kaya celeng rupane. Untune kaya pacul ngono lho, Mo. Cok. Sing jeneng Dabling ki waton mangape pas. Angger pas sing wae. Kamera terakhir Wonten ing adicara dalu menika inggih menika merti dusun sinambi sawalan lan ugi atur matur nuwun saking panjenengan Bapak Muhammad Yazid dumateng para warga sak Moyudan menika sepatune kanthi bersama dalu menika supados sak mangke saged menika dados wakiling rakyat. Sawalan. Ampun guyu. Ora guyu. Nek ora guyu ngapa? Mergane rasa ndeloke raine. Madem mriko. iki wis berapi-api kene. Iki ndelok raimu ki guyu e. Kenapa warga sini selalu itu namanya menyerahkan semuanya kepada Bapak Muhammad Yazid? Karena Bapak Muhammad Yazid itu wakil rakyat yang tanpa menggunakan money politik. Sekali lagi, money politik. Politik. Li ki ndi li? Trik. Ya. Tidak seperti yang lainnya. Kowe rasa ndelok kene. Aku ngene jere nututi. Aku tak tututi menggok kok. Kaya aku. Ya, apik ta. Ya ngono kuwi jenenge pidato berapi-api. Coba kok sing ngene ben.
bahwa perjuangan itu sangat sulit. Sangat sulit. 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 Jane me. Nggih, matur nuwun Mas Ben. Ya, ayo genti. Sinten iki? Ya saiki genti Mbak Ani. Ya. Iki Wes. Niki ya isih rada mambu-mambu. Apa? Kentir. Ya. Kabeh kok rombongan kentir. Ya ora jelas iki ya. Ayo, Oh, Dik. ya. Mas. Mbak Ani. Ya. Astagfirullahaladzim. Teh nggone liyane iki do adem iki sih anget iki kenapa iki? Ayo dilingguhi teh. Nggih, wah jan. Seneng aku. Kepriwe kayak kowe suwe ra ketemu maring Iya, Inyong. Inyong kangen banget nih Pak karo. Maring siapa? Maring Inyong. Iya. Ah ya, Rika nyanyi bae lah kayak kowe ya. Iya, Inyong sih laris leider Pak, pangapunten ya. Niki saking pundi to Mbak Cange? Kulon. Oh, ulon. Pangapunten Inyong lagi laris leider. Ya wis ora apa-apa sing Iya. penting ngalah rezeki lah kayak kowe sing penting apik kabeh. Dodolane tempe gembusnya lagi laris ya. Ya, wah, Pangapunten. niki dodolan tempe gembus. Isi rikadol ya temene kembus. Tisih ya Pak. Tulis sing wingi wis ora enak sih. Nek rapayu dia aja diinget. Lah, Nek diinget, nek ora diinget kok iso metu mulune. ana gembus. Jamur. Oh, Jamur. Gembus ana wulune ya kuwi gembus Ya. beda. Jamur. Oh, jamur ya. Ngomong net kuwi net. Iki cetha nek wong kon apa Banyumas karo Iya. kene iki Jawa kuwi mengkate. Bedane apa, Mbak Ani? Nek kono A ning kene O. Iya neneng kanaan kene Nek oh. ning kono nangka ning kene Nongko. nek Nangka. kono seka ning kene. Sega. Nek kono kuntal ngono kali. Neng kene apa sih? Ya Nah, sego sega. Aja diamangke Yani, aja diamangke. Tulis nyonge tapuk cangkem Rika. Ya nek sego sega, sego. Iya, Seka ning kene Sego. Iya. kono nangka. Tayang sih. Nongko. Kuntal. Ya kene mencelat. Ora Iya. ora sesuai kaidah. Iya. Masa kon ngomong kontrol ora mungkin Hai. ya. Saged diedit. Saged diedit mboten niku. Ndak bisa ya? Apa sih Ben, yang iki luput? contone sesuk sing sinden munggah swarga cangkeme nyemplung neraka ya. Syukur cangkem mlebu neraka nih. Ah? Cangkem mlebu neraka. Malah beneran ning neraka. Lah nek kowe sikatan ra isa. Lah? Awake ning swarga, cangkeme ning neraka. Nek sikatan ngampiri cangkem. Kayak Aja kowe muni sih. kayak Iya, kowe jangan ya. ngomong Iya. kayak kowe. Jane inyong be ora saru sih nek dipancing-pancing ya bisa saru. Tulis yang saru. Dasare sih Junat ki sih keprige dadak mancing-mancing inyong. Muni Jane apa? inyong ki wonge apik-apik Apik. tapi Rika sih dadak ngomong saru-saru barang. Jane keprige inyong. Hah? Rika iki keprige. Modar Malah kowe. iki inyong ki isin. Dadak ngomong manuk-manuk mae mau. Tak bales lho. Apa wani Rika bales inyong? Dadi ngene dap. Rawani Jonet. Bojoku melu ya sale. Oh, bosone cemburuan banget. Oh ayo ora apa. Aku ingin numpak pit wedok mau dicemburu Ya pit. ora. Bojoku Ayo seneng aku reuni karo Mbak Ani. Iya. Suwi ra ketemu. Iya, iki sing jenenge Pak Ngisben ya. Iya. Iya. Anik ta? Iya. Iya. Yen jenenge Pak Pisben. Pak Pisben. Pak Ngisben. Apa ta sebabnya dijenengi Pak Pak Pisben? Kenapa sih? Ya nalika semana Lain. jane sih ora kepengin lahir. Lair. Ning ibune pas pipis terus lahir Iya. terus dijenengna Pisben. Ben. Oh. Jane asline jenenge Pispot. Pis. Saya jenes. Wis bane ngene pesing e. Jenenge Aya jenengku Pispot. Pispot kuwi sing nggo nyedot-nyedot tai iki. Ah Pak. wis ya. Oh iya. Kon mbok nyanyi mawon mengen jijiki sesuwe niki. Wau manuk Aku diomong. ngrungokke arep gumoh rasane. Ya sindeni. Ki nembang liwong ya Nik. Iya, Bapak Kek. Ya, nembang liwong. Esuk meneng aja disebut ya. Iya, Terus inyong dipancing luput. muni kontal ya aja ngomong kayak kowe. Oh, iya. Kowe ora bae. Lah ketrucut lambene inyong. Lurusnya sih. Ketrucut apa? Muni apa? Ketrucut. Oh, muni apa mau? Mau ngomong sih. Ae tak tonyo ndasmu kowe. Kula meng nganu kok napa?
sebagai saksi. Mancing. Kula sebagai saksi yang mulia. Iya. Yang mulia, mohon izin yang mulia. Sebagai Di saksi. pangapura sih, inyong ngerti sih, kuwi ra bisa disebut ke. Ra iso disebutke. Mergane ya Pak Dalang dua. Pak Dalang duwe wis tau roh piye? Pak Dalang duwe tapi wis kena gula. Hah? Siki ora wis mari kok jarene. Ora Wis bae. nyoba apa mari? Kena gula ping kaya kuat. Mas wis ben. Tuli Rika ora gelem berobat maring omahe Nyong sih. Ana uwit sing bisa ngobati kaya ku. Tenane. Lah, lho, do ketara kabeh nek iki ora jikus kabeh ayo. Obatnya napa, Mbak Nah, Jawa? tuli dolan ning omahe Nyong maring sedayu ki. Nyonge nandur obat-obatan saka herbal kaya kowe. Apik banget diombe sedina kaping pindho, esuk maring sore. Langsung jos sore. Wah, kuwi tambane jos. Oh, wit napa? Kuwi nek wis ngombe seminggu kaya kiye, iso malih kaya cempolo kaya kiye. Iso bendol ngarep ngono kuwi. Betedeng berarti ya. Betul. Bejejeng. Anjenane iki cangkem elek to. Kekrek lambe. Pun gak nyanyi mawon kula malah wedi. Soale niki anu dhisik mboten disensor cangkeme lambene niku. Ora apa-apa ya. Ayo liwung. Nyanyi yuk Pak yuk. Langgam. Liwung. Langgam. Ya, Mana? ngliwung suwi ra ngliwung sih. Ya. Weh, tenane. Jogete Iya. sing Lah apik ya. bojone rikane ngendi saiki? Pateni ning parkiran. Wah, bojone dipateni ning parkiran. Ya turu iki dudu sinden sih iki gentro. Takon turu ning kana. Malah dituruk-turukaken ning kana. Iya. Turu. Ya maksudnya turu. Bubuk Pak, bubuk. Ora ngono. Wis ayo kek nembang liwung. Iya, babake. Kalau kancane wis bengak-bengok kae. Ya. Dadi mangga dijogeti ya nih. Iya, siap babake. Mangga kaya kowe. Iya. Ya. Wis ben yo meson jenggirat. Apane sing jenggirat? Gede tenane. Bempere kaya hardtop. Kenapa sih? Iki Pada molek ngomong ke apa? hardtop Kaya Harley Davidson Pak Zasid. burine semuri gede tenane. Model Kaya Vespa. Ki ngrasani inyong. Ora, nyeng ngasane kuwi bemper. Kaya ngene Vespa. iya. Bokonge inyong. Mana muni pokoke iki. Biasa bae. Iki Oh, iso nek iki asli Iki nek- pokoke. Arep ditemok apa? Lampune patene dilit, Om. Kaya anu e. Pak Yayut pengen. Undi. Ayo terus. Ya mangga. Apik. Satu paket terang. Bareng dicendol jawet
Jonet terus ngadeg. Jiang. Aku krungu nyenggol cawet, nyenggol. Cendol dawet. Oh, to. Ini kupingnya bosok ya. Krungu nyenggol cawet. Tiwas aku ngadeg ora ana cawete. Goblok timen ki ya. Ya cawete endi ora ana nyenggol. Jawet aja jawet. Dawet. Dawet. Ya krungune cawet. Cawete bojone Rika kuwi lah. Lha bojoku nek tur nganggo seng e. Ayo wet cawete. Iya, mangga. Lanjut maning bapaknya ya. Ayo Maning. maning. Oh, tak santet tenan kowe. Bocah. Bapak lagi nyambut gawe engko wae. Bojoku kendir. Bojone Rika Iya, gebluk. kendir. Kokean mangan semen blawuk. Oh, kayak gue. Iya, digawe bubur, semen Oh. blawuk. Lah wetenge atos, uteke atos. Kepengin mari Kepen mari piye, Dik? Siki Iya, timplik bae kayak. timplik. Iya. Lah jaluk obatnya Pakseno sing. Pakseno nyuwun obat kagem nimplik. Kayak mau cempolo. Lanjut bapaknya. Bangga. Lanjut. Dia polamu kayak kowe ora kesel ya, Nik? Inyong ora? Wah. Bojomu ya ora ana apa-apa, bojomu aman-aman wae. Kayak ana bojo iki takon. Lah nek pas malam pertama dubah ki ngene iki, ayo. So mules ya. Bojone Inyong mau meneng bae. Oh, bojone nyong meneng. Nggih. Bojone Aja dituturi sing elek-elek iki. Soale iki cangkeme ane iki ora ono anu jenenge iki kampas. Lambene iki lunyu banget sak. lunyu bar ngombe oli. Lunyu tenan ku nek dipancing cul-cul ngono wah. Bojone Inyong pera bisa. Dadak diajari. Oh, bojone. Iya. Dadine nang arep Diajari liwung ya, Nik ya. takar jare liwung. Bojomu meneng wae. Tak kuntalke gendang sak. Iya. Inyong liwung ning ngisor. Pas hae. Iya. Kayak kowe. Nyanyi pas nyanyi liwung. Iya. Wah, nek ngono mikir sone. Ya ora udah. Mikir iki ditacepke nek jane. Lah nek pas nyanyi, hai, kendut. Lah mikir ucul. Ya mikir Kepancal, ucul. mergane. Kepancal. Ya kayak kowe. Wah, ya amat kudu tak kujengi kenceng-kenceng. Iya. Nek ora iso Lanjut bapaknya. Lanjut bapaknya mangga dirampung, Nak. Ya, ya. Ya. Satu pakai Banuan bapake. KP. Nggih niki wonten bagian cleaning service mboten nggih? doron Dokro kabeh. wis kena gawe sulak iki. Wis pun aman. Pernah nggih. Ha, pernah. Larang lho nggih enten sing kalem, enten sing lembut, enten sing nek ngomong kagok. Wah, wis pokoke kudu Nek sik dilumpukke. niki kan karakter nek sik pojok niku karaktere pripun Mbak Cak? Nika ora tau nembang. Oh. Mungkin nek ajeng golek pengiram-iram ngerti-ngerti glundung saking panggung. Ngoten niku. Nggih. Telebut ngono. Ora nembang dus entek telu e manane. Dus. Kene iki industri ya. Industri. In ki jero, dus kuwi wadah, tri ki telu. Oh, Dadi dadi isine isine. dus
cacahe 3. Oh, apa bae? Pastel, pia karo lemper. Wis delok mau. Kula dereng komanan lho Bu Lulu. Warna-warna ra. Nggih Mas Wisben matur suwun. Mas Junet sembah nuwun. Ya. Jame wis 12:30. Engko ndak Bagonge ora ndang dadi ratu. Iya. Ndak selak kentekan wektu. Ngono ya, Mak. Yo diaturake. Monggo awake dhewe leladi ngersaning Sinuwun Prabu no. Diteruske dhisik critane engko gara-gara dilanjut ya, Nger. Tansah marmaring sukma Sinupmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning manana tarlen saking liya playaping ngaluyung pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Sikra bidal mampanut wirama samiran
Wonten apa melih? Kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun Sengguni. Ngenten nggih, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku, nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangke riyen to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis ragu gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang nggone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Kartisampeka. Kartisampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing ten wigati rak patine para Pandhawa. Ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati penggalih anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kalih Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangke riyen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mengke nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong men kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges penggalih anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa Kada Baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa Kada Baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka Kada Baris. Baris kok senenge Raja Majama nek kon gelut kalah. Nek kon Baris senenge Raja Majama. Niki rak sak ora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pun Kurawa diklumpukke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang mundi papan mesti gawe bentak sirah dadi gejegan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendhak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Perban. Nyuwun pamit Dipati ngatos-atos penembanten.
Wadyabala Pandhawa yuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongke surukatite Barut layut sagung mroratu bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampeyan Kurawa. Enten apa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampeyan ngundang Kurawa melih. Enten apa? Kula tutur sasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarma cumadong dawuh. Man. Kula pun citraksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunge barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya badhe putra pudul wegati cumadong dawuh. Dur nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampeyan. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Ego partikel no? Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ana. Kowe galos yul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyanga, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile, kok malah doting pendonong. Wani ora? Apa ya mang takoni mangopahi pinten miliar menungsa niku menurut gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih mboten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet keslametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesesak niki rasa golek Werkudara ning goleki Durna keprungi ndase. Ose citraksi sabar. Wong ra mutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ran gawean kok kon mateni karo Werkudara. Mon. Piye? Kok Kurawa semanten iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kon koyak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap kapan. Bener ngendikane Citlaksi man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampeyan pate ya lumangsa kula lan ide. Blas ora tau iso mikil. Wis sampe apik kula ora melu perkara niki malah sampeyan welna-welna macem-macem gawe kasangsaraning anak-anak sampeyan Kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora. Aku kandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok Le.
Cindelang sing nggawa plinteng ora? Cengkune ak plintenge wong. Wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran sing do wani mangkatut sing ora wani mulya. Ha kene iki wis dadi satriyaning Plaja wis dadi pangelan pati disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhene. Ngene iki lak lipur kabeh nggih Mas. Lah iya. Oh, pati sengkune wani iblis tenan kok. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa, pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono. Mirah ingsun priyaten waspagung mijil tuhu dahatan po karya senggang rinemekan Gusti Gelung rinu sak sekarnya kersanipun kados pundi dene ingkang rayi tumunten dipun gendhong medal Jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kelingan ora duk nalika kowe nangis gondheli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kang aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara. Apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara. Kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati. Kowe Kresna kakangku, barep kakangku Nakula Sdewa. Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta. Ning nalika semana nggonmu ora percaya karo Durna bapakku. Kawusanane piye? Sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra maning suci. Tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keta-katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku. Mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wigatine ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakake. Menawa kanthi srana padine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta. Kakang Mas nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentala dhateng pun Bagong ora mentala sebab apa? Apa abot Bagong tinimbangane Drupadi? Mula wektu dina iki ora sandadakaken gunem tanpa guna. Ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki. Yen Bagong ora gelem dadi tumbal, aku sing bakal mateni Bagong. Werkudara mandeg le.
Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku mrepeki papanku nggonku sawejagung karo Janaka. Kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan. Wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur. Apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati. Ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa. Niatku mung ketemu karo Durna bapakku. Ora sandal tak kakehan gunem tanpa guna. Ayo. Kowe tak bondo tak krincung sing leboke pakunjaran. Ora tak nehi pangan kowe mati garing ning jero pakunjaran. Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa. Ora sandal tak nglakoni perang gedhe Bratayuda, Pandhawa mutar moko siji. Wah, wong geram jaluk dideplok ndase. Baju rene yen pengen jajal karo Werkudara, wah tebak tamu ngene warganing patimu Singalena Prapting Lalis Kakang Dursasana. Kesleo ini. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh mati aku mak jelek neng dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modar tenan aku. Wah! Ayo! Ayo! Wat! Wah! Waduh!
paten iki sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudorangsang. Jebul dadamu. Iki ora wahi wancine cagilan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Leleno pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonanmu terus aku foya-foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo neng kene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Maju sejangkah tinjung akhirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, Wal. Dian. Waduh, pitil meneh.
wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Aduh, man. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Saka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditutut. Ditututke man. Aduh. Aduh. Lah piye to? Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang dudut dicidoni sik. Aman apa? Yo. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok engko ndak malah krungu Janaka. Aduh. Mama. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentol ae. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Menang tak dudutke. Nggih. Aduh. Ngampet sih. Diambet supaya aja nganti lara. Aduh Janaka keparajan aduh. Malah dianak-anake. Iki patih ditothok. Sampeyan kurang ajar kok. Lalae. Nek kowe ora trewet, iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wah, ya kaya ngene kok ya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Wis gek mlayu nang nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar kowe. Aduh, bapak penemban kula nyon senjata pitulung penemban. Kang Mas Jlamprong piye? Menapa inggih paduka badhe tumunten bidal. Ngupadi kalian Bagong wis dianteping tekadku. Tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes merga ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Wara Drupadi. Haluwung aku nyawang Bagong dadi Banten ora dadi ngopo. Kakang Mas, wah nek kowe ora mentala kowe balya, nek kowe wani ayo melu aku.
kembang popong keratebang rerayungan loma lengkung tumalong kurmambat wit liyan wis semu kang mawon raras Om Tityan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Drupadi ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta mongko nalika aku prapteng taman negara Ngamarta aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu kowe ora mlayu kowe ora ndelik lan kowe prasaja gelem mbok cidra kelawan aku bareng tekan kene ana ing taman negara ing Giri Kadasar kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sereng apa to kang dadi sebabe Drupadi sinuwun Prabu Kala Sereng ya piye nalika sira prapta ing taman negara Ngamarta duk nalika semana paring dawuh kelawan aku yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketamung sedhela negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton ora ketang ambung teluk kedheping paninggal negaramu kerawuhan Wara Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke mongko etungane wis ana 3 candra sira ora balekake aku marang negara Ngamarta malah saiki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kala Sereng mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh aku kuwi ana ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma Duh nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendhu tapiye ing atase cinidra dening Nalindra ing Giri Kadasar teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun kaya ngapa alok ing wong kang ora demen lan kaya ngapa panyacating wong ora seneng karo Wara Drupadi ana dawuhmu apa sinuwun ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng kelawan wong-wong kang ora demen sing wigati waton kowe gelem tak garwa kuwi perkarane wis rampung ujare akeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi Nalindra ingkang lila lair lan batine Nalindra ingkang ikhlas lair lan batine Nalindra ingkang kebeganing kesabaran aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake mula saka petunganku gandeng kowe wis tekan papan kene monggo yen to kowe wis rabi karo aku kowe wis dhaup karo Prabu Kala Sereng aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma tak kira panjenengane isa nampa kang dadi aturku yen to babagan sinuwun Darma Kusuma pancen bener apa kang mbok kandhakake nanging sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni aku tresna sampeyan yo tresna yen aku tresna sampeyan ora semono uga kosok baline
Sampeyan tresna aku ora duwe rasa tresna ora bakal becik kedadeane. Aku tresna nanging aku ora tresna marang sapa wae. Sing tak tresnani ming Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Oh, la piye? Wong nyatane aku wis tresna, apa kowe ora bakal tresna? Monggo jaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Yen kulina srawung, mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mula gandeng kowe wis eneng negara ing Giri Kadasar. Lan kowe seneng taman negara ing Giri Kadasar kene mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna kuwi dudu gaweaning manungsa nanging gaweane sing akarya jagat. Bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresna gaweaning manungsa kuwi beda. Bedane menyang endi? Yen tresna ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresna lahir batin, ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa. Nanging yen tresna gaweane manungsa kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani. Tresna gawean manungsa kuwi ora bakal langgeng yen wis kelakon nggone duwe melek sarta wis kelakon nggone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur ora duwe rasa tresna. Wah, ladal. Rembugan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku. Nyuwun mangapunten Gusti, mbok kula kemawon. Ora sudi. Niatku rabi karo Drupadi omeng ditawani karo mban. Menapa kula mawon sinuwun? Kula menika wis tuwa. Namung ijab sedhela terus kula modar. Panjenengan saged rabi malih. Gusti, menawi ingkang saestu mbuk menika kula pancen saged ngladosi dhateng piyai kakung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ngibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balekke marang Praja Ngamarta. Upama sak teruse aku mapan ana ing kene. Lan mbuh mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana syarat rana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku wis pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedosan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkeng Ngaldaka. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkeng Ngarga, ndak anggep Sinuwun Prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepeklepetan dedosan. Dedosaning Madyapada sarta dedosaning wewatekaning buta sinuwun. Buta Pandhawa tata gati wis raya. Sing nyamawinge